Dadi arep-arepa marang lelampahe pengiran sira, mongko bakal teka bakal nekakake pengiran sira marang perkara sing sira seneng min farajin qadimin saking kejembaran kan arep. Dadi kita niki kali ngeker nafsu, kali nahan nafsu saking perkawis sing dibentuk Gusti Allah niku. Kudu ndek arep-arep Gusti Allah niki maringi peparing ingkang luar biasa sing kita niki saged bungah dalam waktu dekat. Dadi tiyang niku sing ngempet nafsune saged lulus kali Gusti Allah niku badhe dipun paringi peparing kebungahan ingkang cedhek. Mesti niku ngeten. Dosa niki nggarakno ati niki gak tenang, susah. Dadi masuk wong niku akeh donyane utawa pangkate dhuwur. Muga pangkate dhuwur jare wong iku duwe pangkat entah niku presiden, menteri, lurah, carik, wis mudhin utawa sembarang iki. Utawa nek jarene wong anu ku dadi kiai ta, dadi ustaz utawa sapa ngoten. Niki pangkat. Dadi menawi niki sing dilampahi niki mboten leres. Niki keken bahagia niku mboten saged. Ndek atine niki enten kekhawatiran, enten susah sing terpendam. Cara guyu ngoten nggih guyune sakjane gak los. Pane wonten perkawis sing dhek niki kuwatir. Tapi ketaatan niki masih niki didik, niki nggarakno niki seneng. Meskipun niki cara jare wong iku gak duwe. Ngoten. Tapi sakjane wong sugih wong. Inam napa niku? Innal hina nafsi. Dadi laisa hina an kasratil ardi walakinal hina nafsi. Dadi sing diarani sugih iku ora mergo akeh bondo. Tapi sing diarani sugih niki sing diarani sugih ati. Dadi sing diarani sugih ati niku yen qanaah niku. Terus ngoten berusaha taat. Nggih sing dilampahi ini kita akan Allah Subhanahu wa taala. Niki akan menimbulkan banyak kebahagiaan. Dadi umpamane awake kok gelek susah, kok gelek seneng napa. Niki awake ada satu kesalahan, ya sampai satu kata kesalahan sing kita niki gak sadar banget. Ya niku kengken kadang-kadang istighfar. Istighfar niku cara anu paling mandi. Sebab wong niku ya apa iku ya sama. Fakultus takfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama alaikum midrara wa yudikkum bi amwali wa banin wa ja'alakum anhara. Jadi istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Jaluk sepuro kabeh sira kabeh marang pangeran sira kabeh innahu kana ghafara. Sak temene pangeran sira kabeh iku maha ngapura. Jadi istighfar ini bermakna tobat. Lala istighfar diterima niku yursilis sama alaikum midrara bakal dikae udan deres sing niki udan rahmat. Wa yumditkum bi amwali wa banin. Awake niku bakal ditulung karo Gusti Allah duwe bondo, duwe anak. Wa ja'alakum anhara terus karo Gusti Allah diparingi pira-pira sumber. Dadi wong niku lek wis akeh salahe niku niki udan iki angel. Terus napa niku bondo niki angel ya donya niku. Ngoten. Utawa bondo niku gak manfaat. Moten-moten ndek mriki niki angel ya anak. Nggih mboten sedaya mboten. Dadi salah setunggale. Termasuk sumber angel. Jadi kok ngene sumbernya akeh, nek niku akeh maksiat, gak gelem sumbernya ngale ilang. Ngoten. Anjen napa kebalikan ini banyak melakukan hal. Berarti nek istighfiru ya gak mancur ngene sumbernya. Iku salah setunggale ngoten.
Bismillahirrahmanirrahim. Wala tai'as idza manaba khatbun fakaminan ghaibi min ajabin ajabi. Dadi ojo putus asa awake dhewe iki idza manaba khatbun lek ana omongan sing nang awake dhewe ngino utawa protes ngene. Sebab awake dhewe ngempet nafsu. Faka min ghaibi min fil ghaibi min ajabin ajibi. Akeh tibake nek sesuatu sing gaib wong gak ro niku akan muncul sesuatu keajaiban. Wis pokoke sabar, tinggal wong bene. Pokoke iso napa niki ngeker nafsune sing dilakoni ketaatan nang Allah Subhanahu wa taala. Maka akan muncul min ajabin ajibi, keajaiban yang luar biasa. Ajaib iku ae wis luar biasa, kok sik keajaiban sing luar biasa.